Selamat sore pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi pemirsa di kandang Mbah Wi. Walah, godong dondonge. Mbak Dian. Mi Mbak, rezeki Mbak. Wonten didahar Mbak. Nggone Mbah Sri gak sampean titipno wae. Oh ngono ben aku ben Monggo Mbak. Nggih sami-sami Mbak Dian. Wah, lah lagi nyantai ya, Mbak. Nyantai. Ning Tegal. Oh, lagi budal ning Tegal. Ki lo gawene macan kuwi jimpitan ning kene. Mbak Sri. Mriki Mbak Sri. Mie ayam apa boleh pemirsa Mbak Sri? Angsal mie ayam. Cuma berkah. Ini ya. Enak baca sama. Enak iki ngene. Duduk manis. Duduk manis. Oh, Mbak. Mie ayam apa boleh pemirsa? Pemirsa. Masak nopo niki wau, Mbak Sri? Masak nopo dinten niki? Masak nopo dinten niki? Iki masak lumbu kali tempe kali anu karo. Di sayur asem, campur. Lodeh. Oh, di Ini lodeh. kok, ya bau dereng adang niki dikai atur nuwun ya Bu. Nggih sami-sami. Kula mboten saged mbales kuwasa mbales jenengan kathah-kathah nggih. Amin, nggih pemirsa. Amin niki sing anu, nggih. Ya ora kowe lek. Langsung ya. Iki nang aku tok iki. Ora le. Sampun niki enten Mbah Rame. Aduh, ya. Nggih sami-sami Nanti nggih. untuk selanjutnya pokoke sing kebagian kok neh. Ya nggih. Terima kasih Bu. Nggih sami-sami nggih ya Allah. Nggih sehat selalu nggih. Wah, dalem jan tuwa nganti tekan kono. Dereng apik. Tesih elek-elek, lek sing apik arep tok. Wis bersyukur nggih, pokoke jenengan niku wis bersyukur terus. Nggih. Saged e. Sing penting kan panas boten panasen, Nggih, boten mboten napa niku udanan. Nggih. Ya kula nggih ampun bersyukur amin oe. Nggih, terima kasih Bu. Terima kasih tenan Bu. Nggih, kula nggih terima kasih. Nggih, matur nuwun Pak Globale. Aku dikengkong yo ngene iki kok. Senenge mak ya. Aku langsung ngakei itu ngakei. Tunggu dinongo mawon Mbak Sri. Nggih Bu, nggih. Wis tunggu dinongo paringi sehat. Nggih. Bola ayamin jenengan niki kathah. Oh, nggih. Oh, mboten disade. Walah nggih. Oh. Sik manteni Mak. Mbah Rame iki ibuke Mbahnya, maratuwane Mbahnya. Ha iya, Dang rono sik. Nggih. Alah tak Nggih, kula nggih matur suwun, Mbah. Wis di ki mang sing make sebelah lor mang gak tak tutno. Wis di make dhewe wis. Ya Allah, Mbah. percaya ya Mbak Yun ya. Dalem? Ya saling Nggih, kula lore kali. Kula mbajenge Mbah Busis. Mbak Yun ya. Mbak Yun nggih, kula Mbak Yun. Berarti lek Pangkling. Waduh. Mari kula tambah gawedi nggih, Mbah nggih. Riyen kan ngoten nggih. apik nduk Ayo. Mbah kula tak langsung nggih. langsung ya Mbak. Iya nduk ya. Monggo Mbah. Wong yang didahar, Mbah. Iki adalah maratuwane mbahnya. Mbahnya sing gawene tak syutingi kakake Mak Jahlu pemirsa. Wis entek karek kuwi. Lek kan. Ya ada, Mak. Iki lho kembang kok kembang. Apa ya godhong apa, Mak? Godhong katuk. Gak, salah. Godhong katuk dienggo gawe sayur bening marino. Lek kan. Kula nuwun Lek kan. Nggih, kula nuwun nggih, Lek. Nggih. Lajeng tenggene Mbah Pitit. Niki sebelah. Titit Mbak Pitit. Langsung nggih Lek kan. Sering-sering ngono. Nggih, muga-muga. Ya. Enak Mak, idolaku enak. Lah iya. Enten nika lho. Walah. Mbak Pitit ganteng ra kaprak Mbak Sri ya. Mbah. Sugeng sonten, Mbah.
mie ayam. Mie ayam, Mbak. Monggo dadi dahar, Mbak. Ya. Oh, Mbak saiki madhep Tak rene. rasa gelil. Tungguin, saya mau ke sana. Mbak Lam. Saya mau ke situ. Halo, mau ke situ. Nyonya Udin. Nyonya Udin. Saya Ayo, ya. monggo dadi dahar. Atik beto ngeten iki. Ajeng napa jenengan? Lap. Tinggi lap-lap. Nggih, monggo dadi dahar. Kula tak mriko lho gawanane ngene ani pemirsa. Ngebyoki pitik. Nggih. Oh, nggih. Nggih pun monggo nggih, Mbah. Oh, alah bae dhewean cah. Nggih. Nggih, monggo. Mak Ipa, Mak Saripa ada di rumah. Waduh, walah Mak pitike Mak sak pranak, Mak Jah. Aku tak ke sana dulu. Iya sama-sama Mbak Lam, kita juga matur sembah nuwun. Amin. Pokoknya tunggu dinongo nggih, Mbak. Kula tak melok Mak Jah nggih. Aku kok kene, Mak. Tak sentrong kok kene sampean. Nek Mak Ipah gak ada di rumah titip Mbak Lam ora apa-apa ya, Mak? Ada. Oh, nggih. Ada kok. Monggo lek di. Sami-sami. Nggih monggo yang dicoba. Nggih, ngendina nggih. Nggih, amin. Nggih. Laras manis ya, Mbak Lam. Ah, lah pemirsa. Ada kok Oh, mangan dong ya wis mau. Pokoknya di anu Mbak Yun. Di Oma dikunci. ayamnya soalnya banyak. Paling dia. Oh, Pak Pio negor pring. Saya. Nggih, niki ketok sithik tok, Pak. Sami-sami. Oh, nggih. Ya Pak Pio apa anu, Mak? Gawe apa? Pak Udin. Ya Allah, Pak Udin, tak kira Pak Pio. Oh, nggih. Bang Udin. Nggih. Walah. Madein ana susi. Damelane Dek Susi, Mak Pa. Ya wah, Mak Pa rambutnya apik ternyata ya. Rambutnya Iya ya. kumpul aku ya. Kula nggih, Mak Pa. Kula nggih wis anu. Mampir omah yuk. Nggih, sampun dereng bakdo Dan aku gak apa-apa walah, lagi berenang aku gak apa-apa. Nggih, assalamualaikum. Wala sakniki wis iki apik. Mak, assalamualaikum. Ya Allah. Sehat ya, Mak. Ya Allah, alhamdulillah bonekane jenengan ki lho Mak sakmono gedene. Hari. Nggih ya Allah, duduk sik pemirsa. Aku iso mlayu. Sami, Mak. Ngeten kok ngene lek. Lah muter nek ngelilingi wong-wong. Mengelilingi 50 lho, Mak. Dibagi kedhik istilahnya kan muter ngeten iki kan anune ben ngelok ngrasakno masakane Dek Susi. Amin. Soal iki ya resik gundung iki ambek lor sing kono wis Gentosan Besok nek Mak. suruh kebagian ya tahap berikut. Tahap berikutnya insyaallah. Ini Jangan diikutin ini. Oh tidak, Mak. Oh itu di sini ada sesuatu yang sangat mistis pemirsa. Ya Allah, Mak Pa lembar ini tong terek. Kita langsung saja, Mak. Ayamnya Jam 3 kurang 1/4. Terima kasih nggih, Mak Pa. Nggih, sami-sami. Pripun? aku gak ngerti sak posisi berapa gak duno. Saya tidak tahu, Mak. Tergantung, Mak. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah, Mak. Mak entuk gedang tau Ini iki. krecek, aku ini krecek kerupuk tak gorengi lho kan untuk rezeki. Lho untuk rezeki nek. Mak Jah, sampean sing gawa lagi untuk gedang lho, untuk sakmene kae iki, Cek. Lebok kene lek lan gak usah Ada siji lah, masukin sini aja. Kok tasnya Ya tak Allah, simpen Mak Pa, nek malah untuk rezeki sakmene Ndani, kae. ya. Gak dolan orang Matur aran, suwun. Guyang-guyu delok konten. Langsung ya. Matur suwun nggih, Mak Pa, Mbak Lam. Senengi aku. Perlu aku Siap. aku nek kaya bakul gedange. Ya Allah, aja. Kaya awake dhewe ya. Iya, Mak. Pitike waki Mak arahe sok ben nggih, Mak nggih. Bang Udin monggo.
Oke, ayo. Ayo lek pah ya, lek lam ya. Mbak Lam, monggo. Dadah. Kula nggih matur suwun. Iki nggih angsal jeruk niki wau. Laran online kuwi to sing gak iso nek pengen mangan mie ayam. Lah niku, mari kadang kan nek enten sing pesen ngoten Mbak Lam nembe didamelke ngoten. Monggo Mbak Lam, apa? Nggih, Mbak. Monggo Mas Jas. Ya, iki kakak beradik Mbak Jas, Pak Mbak Lam iki kakak beradik. Ya daleme ya sak cedak-cedak ngono Mas. Cuma bar ndelok YouTube saweneng. Pokoke aku nek mbok jak saweneng aku gelem. Ya Allah, alhamdulillah Mak. Niki iki aku ngger nyoteng sing tak syuting saweneng, iki aku melok saweneng ngono. Monggo Mbah Nang. Dadah. Alah nggo sak pitik pemirsa, mbek gawa. Ketok emang udan tapi ra tenanan to, Mak. Arek ning dhuwur ono lho. Gone sapa, Mak? Gone mang lekmu mbek gone lekmu. Oh iya. Wes. Mlaku kepleset. Sapa, Dok? Libur dulu. Libur dulu Pak Herman. Libur dulu Pak Herman. Libur dulu tempenya soalnya besok mau masak jangan tewel. Apa ater-ateran. Tornah tempenya masih ngoten lho. Libur dulu, iki tempe godhong pemirsa sing tawa. Tempe mboten, Bu. Nah, setelah ini baru di iya, Dok. Iya, makasih ya. Wis ditokno neh wae, Wes ki garing. Urung tenanan garinge to. Delok lah wes. Oh iya. Iya. Nek mlaku alon-alon Nduk kok ya meleset-meleset. Lah iya. Ketane yo apik. Harga ketan ini dulu aku elingi mulai 17.000, terus 20, 21, 23, 25, 27, terus nyampe harga 30.000 rupiah. Bukanya bumbu. Iki bumbu. Ragi. Ragi. Jenenge ragi. Ragi digawe saka apa ya, Tan? Bawang putih jarene. Ya. Kasih tahu enggak ya? Kasih tahu enggak ya? Ngapain ning ndi kuwi nek mbok usungi rono ki? Tapi apa tak iki lho dikit. Oh iya ta. Wis padha garing, Mak. Tak terok, tak zoom tan. Wes apik Iya, just kandas. Yes. Terus di setrika ibu. Heeh. Nek ibu wis Wis ora sambuk kok ning ngisor, wayahe ning kono ya ber ning kono, depan atas ngono. Ini kadang Intan sing kumbahan baru ki dikok sing kok ngisor. Padha wis sok disetrika ibu lho, Dok. Jam gelarane Mbak Intan gelar di situ. Oh nggih, Mak Jah, nggih. Ambilin gelaran kan, Dok? Kalau, Dok, kalau. Iya, sing biasa tinggu gawe konten internet nah itu. Mak Jah mau bungkusi tape. aku yo pengen dulu mengkusi tape. Oh iya toh. Oke. Tak kira suaranya kinara. Oh, gak kinara ning omah. Wong jarene Mbak Indah wong dua tok iki mangkoke. Wong dua tok. Mbak Repi ya sakit. Wis enek wong sing bar kepleset kok jembatan. Mbah. Oh gak usah ngik-ngik, gak usah ngik-ngik. Lah tren nek mlaku bianter. Sandale lunyu enceno. Terus tak dikongkon mantu. Sik tutorial bungkusi tape, jadi sing dienggo adalah bagian sing kasar. sing keruh nggih pemirsa. Lho. Sing lembut malah. Belum. Nah, kon nek pisan kas pemirsa ben luwih cetha. Ben luwih cetha welo-welo. Engko Mbah iso rene mbah ora nduk soalé cek ngonten. Lagian jare Mbak Indah mah gur berdua ngono lho. Tapi sakit.
Ngene iki engko terus digambyok ngene lho, Tan. Oh, digambyok ngene. Oh ngono ceritane. Iya, wis nganggo cerita ngene lho, 5-5 apa pira ngono kok terus digambyok. Diambiok neh. Ngene. Apik kuwi. Intan. Intan kenapa? Intan lagi bar maem. Iya toh? Berarti aja maemi. Ya. Engko gaweke Mama Susi siji, Bu. Aku mamen kok ini neh. Heeh. Soale lagi bar maem aja maemi saiki. Iya, tak seneni. Soale bar maem nasi. Soale bar maem nasi kan wis karbo, tambahi mie neh terus piye? Lho ku lho di ngono dadekno siji lho. Ngono. Iya, Dik. Ngomong penggawean ketok kok ngene. Delok tan Ibu tak melok jajal iso apa ora sotingno? Delok. Penggawean ketok tek ya, Mak. Tapi ya nek sing ora iso lho, Mak, penggawean ketok lah ya aku lah ya ora iso lho, Mak. Nyah sandalem, walah Dik, ki Mas sandale Dik pantesan Dik, aku langsung di anu Dik, nyah. Ketok kene. Keringetan nih. Wong aku ki lho ngerti. Perkara dhuwur. Dhuwur aku kipas, Mas. Iya Dik Dewi tulung Dik. Yang tulung Dik Dewi. Nek go bios to. Pas yo sambat panas sempungan. Piye lah, Mak? Iki ngomong ngene, Mak. Mak. Piye? Iki kan ngene ya. Terus Kalau dia tidak bisa, ini kan jaraknya jauh Iya. ya. Aja ketok, Mbak. Ketok. walah, ya. Nah, di hotel ya. Ya walah Kan layo jaraknya jauh toh kuwi. Walah, untuk yang jaraknya jauh kata Mak Jar harus diprotel saja ya. Kan jaraknya jauh, protel saja. Mantap ya. Kalau Terus piye Mak iki pengen ngunci sering kene, Mak? Sik Dek, aku kok penasaran. Nathan. Kok kan nyenekno Mbak Wi ya. Nah, terus dikasih Jengene plastik. Nathan, Bu. Ini lho, kok kan cantik. makanya saya kemarin itu ya, Mak. Lah kayak ngunci ngene gak apa-apa ya? Terus piye orangnya cantik ku ya bungkusnya harus cantik ngono ae carane. Ora terus Ojo angger ngono. Nyambil ngomongan apa? ngomong apa lah Mak Jar wis ngomong kok. Iki di balik layar ada Putri India biasa loro. Heeh. Mbak Dewi Mama. Ngene pemirsa. Mbak. Lho Mak Jar sok gemuk-gemuk ini kok. Nah ini karena jaraknya jauh ya pemirsa, jadi Iya. kudu di protel. Enggak tahu yang Pak Kris. LDR digodhongi. Kalau enak nganggo sendok cilik langsung satu. Sendok kuwi lho, Dek. Anu Mbak lengket Mbak. Plastik, sendok plastik. Sendoknya Sendok gede plastik. tuh Mbak Yun. Iki gede. Beneran. Pak maksudnya ya terus ajuan. Berah, Dek. Umum lah. Toko boleh wong. Dek kudu saentong maklum. Wis saentong to mak ngono kuwi. Ben. Temberan. Ben. Ikan kaya sama kuah kalah kewan. Dek, Bu ki langsung cus ya. sik aja cusek. Aku wis mulai isal lho. Lah kok dawane. Adikku guyu pemirsa iki. Keren. Ngono kuwi. Kayak karo. Ibu lagu ya nungguin ayo. Kok iso nih? Ngono lah kok mek godhong kok pirang-pirang truk Mbak Wi. Padahal saya tidak. Gak apa-apa, Dek. Ini memang amit-amit kurang.
Iki jare jare sing duwe enek sing duwe. enek sing duwe nggone Kangjo. Kangjo yo gak ning Kan alas. Kangjo anu njaluk. Gak ning alas soalnya. Tapi nek jukuk godhong anu Mbak tebal-tebalno soalnya ulo ijo senengane. Ulo ijo. Senengane ning kono. Soalnya kancaku Lah iki Dek, gon ulo ijo. ketringan, Dek. Walah, Dek di anu cuwokot ulo ijo, Dek. Mbak, iki kok anu wis ngene ane dibuaki lak wis ngancurse dipotongi sithik-sithik kok. Yo ngancur sik, yo cek mak ciri khase, Mak. Mak ciri khase, Mak Kan Ja. terus iki. Iya. Terus mampe kreseke ditali ngono ngancur sik ning jobo. Itu kemberan Mbak Yu. Iya makku gak iso Geden gagal ku, mak. geden sithik neh Sing harus asal-asalan ae nek sing kon buntel mak. 20-an. Ora wis tak apik iki. Maksudnya ora masalah api Mbak Yune. Tapi kan sak emplokan ngono lho Mbak. Mongkon tapi kan gak mungkin dicekel dipangan. Kewer-kewer kan ora ngono. Maksudnya Mbak Susi ki sak emplokan ngono. Mak Ja apik delok langsung. Iki Mak Ja, iki aku wong wis. Ben arep ngomong sampe. Sekolah kan yo tek turu ngono. Ya wis tak pateni ta. Cuk, piye sayang piye? Jembatan ngono. Gone bunda wis. Dadine 90. 9. Eh? Semua pokoknya satu orang kebagian 49. 49 ya, terima kasih Mama. Iki lho wong ayu ben do mantuk sik. Nduk makasih lho ya. Iya. Matur suwun sanget. Podo-podo Nduk, wis to. Iki piye sik to? Tak ngenekne ben ketok. Weh. Ketok iki. Suwun Nduk. Ngene biasa sini ya Allah. Dalan nek nyekli apik. Pasti ndang-ndang dah Salim dah. Ya Allah. Aku nyekline ndek sik. Ngene bes nek nyekeli ibu anjay ngene penampakan kok Nembak Indah kita ngene ya. Nembaknya ngene, Dok. Ya oke. Ketok e. Piye ya nek Indah? lah kok yo ngene iki nutupi kamera bu Oh ya nek Indah piye ya? ajari dah Tahun-tahunan budete dipencik ngene, Dok. Wes guys, ini kita mau bawa pesanan ini pula. iya terima kasih ibu Merasakan iki sing mie made in rumahan mana pemirsa. Ini matur nuwun ya Mbak Mendes dan juga Mbak Linda. Kita Wes juga disempatkan terima kasih. waktunya untuk Oke. datang ke sini untuk mengambil mie bikinan Mama Susi dari Mbak Hendra. Wes doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga saya sakit sabarnya sembuh untuk berjuang berdua. Semoga Allah segera memberikan omongan yang saleh-saleha. Amin. Yang ono kata-kataku dinoho iki yang membuat jenengan mungkin buatan berkenan. Ya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wes Bu Yuni pamit nggih. Wassalamualaikum Warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh cus wabarakatuh. Cus.